Wong wedok kok ngono aja. Iso-isane kowe njaluk wedang gaweke wedang ora ketrima. Lah wong gawe wedang kopi kok ngene diudak karo drijine sampean reget drijine sampean ra wiji mesti. Aku kon ngombe turane sampean. Sing isi resik nganggo lepek ditutup. Lah. Sing plak-plak sapa demok sithik plak-plak. Demok kok. Kasare tangane kasape ra eram. Wis to mangkat. Suwen. Ngerti duwe bojo kaya ngono. Aku ndhisik ora gelem. Wis kebacut. Tujune wae tujune ora anak-anak. Bacut-bacut apa kebacut? Rumangsane aku biyen kedanan kowe ngono apa? Lah rumangsane. Wong sing gemblung karo aku. Alah, sampean kuwi kene. Ndak suwen. Ya. Legi pura. Iki mau kopi diseli apa toh? Oleh gawe kopi diseli apa toh? Mau gulane rak kurang. Karepku ben padha tak kek uyah. Sampean ki piye, Pak? Karo wedok kok kebangetan temen toh? Kowe wedok kok ya ora iso toh? Sing kebangetan kowe kok. Pisan aku jengkel rak kowe kebangetan karo aku. Adus wis aku ora sida medang, aku tak adus. Kae. Aku godhokne wedang. Kowe nek arep adus kae, nimba ning sumur kono kae. Hah? Nimba ning sumur kono kae. Nimba. Ha. Kok nimba? Lah wong sampean ning omah kok cawis-cawis mbok aku kok malah aku kon nimba dhewe. Godhog banyu go kowe. Godhog wedang. Lah iya toh? Aku ki adus nek ora karo banyu anget masuk angin. ora usah adus wae lah. Ora usah adus wae. Ora adus ki sampean ning omah. Wong aku arep ning pasar. Ya tak adusi kalian yo. Kali. Wong aku. Terus piye? Aku digodhokke wedang kok nek wis diselehke ning kamar mandi ning bak, terus dicampuri banyu sing adem gen anget-anget aku tak adus. Aja suwe-suwe. Ya ngeteni godhog ya suwe kok. Nganggo kompor gas. Entek gase. Utang. Arak gemblung. Perintah wong lanang kok utang gas. Ora apa-apa esuk-esuk utang teno. Kowe nyarutang? Heeh. Ning ngene, besok bali pasar disarutang lho. Tak sarutangi aja kuwatir. Utangmu sakit banget. Heh? Utangmu sakit banget. Utange akeh banget. Ya sisan mengko omah iki didol. Arak gemblung kowe. Kok tak godhoke wedang kono. Aku ning pasar nek wis adus seger, aduh, sabune ya dicepakke sisan. Sabun dulet anane. Sabun mandi, Pakne. Sabun mandine ora ono. Utang sisan gawe. Riso wae diriso kowe. Wah, aku kersikem kok nek dirinso. Wis apa urung? Aduh, nyepake banyu nggo adus suwe-suwene ora erang. Apa-apa nek ora dikongkon ora temandang. Wong lanang kok kaya ngono kae walah. Rupane geseng. Rumangsane kok seneng banget. Anduk. Cepake. Anduke ana. Wis apa urung? Anduke. Wis ngali ndang metu aku tak kono. Aja ning kamar mandi wae aku tak benten mlebu. Ora apa wong kadar karo bojone iki kok. Oh wis to. Bareng karo aku ngene. Emoh aku. Bareng lah. Aku mau ngali to sampean. Aku arep abus kok. Wis rampung urung? Aduh, kurang ajar sampean iki kurang. Nang apa? Aku kok nek banyune sing anget-anget banyu panas kaya ngono kae to. Banyu panas ora kena nambahi banyu meneh. Terus sampean ki ngopo to? Tak kena nambahi sisa gawe kok malah panas-panas kaya ngono kae. Rupane ayu ora cerewet. Alah, nyatane ora ayu ya sampean betah ning omah kene kok ya. Bali-bali ngendi aku isane mangkat kok. Rumangsane. Ya wis. Aku Aja cedak-cedak kono nek omong-omongan kono. karo bojo kok sia-sia. Ora aku ki ra disumuk. Dadi nek omong-omongan Nek ora upamane wong lanang kangen rak lumrah. Karo wong lanang kok sia-sia banget. Biyen ketok apa saiki ketok apa rak ngono to. nek biyen ya ketok bagus nih bareng saiki sampean Lah, aja
Lah, sedidik lah. Ora nyali kok. Aku ki arep ning pasar kok ndak mampu. Iki ra wis 12 dina. Apa? Ora tau ngopo-ngopo lah. Masane Sedilit. nek aku ora kepengin kok. Sing jeneng wong wedok jaluke wong lanang kok ora gelem dosa lho. Aku nganu wae, aku tak mangkat pasar. Wis awan. Biasane mangkat jam 09.00 kok. Dagangane dicepake, terus aku arep nganggo nganu tas nggo wadah duit. Terus nganggone sepatu sandal. Bakul kinang kok nggawa tas wadah duit. Lah piye to? Bakul kinang kuwi tukune liwat 500. Ya ben to 500 ya ben 1000 ya ben ora apa-apa sih. Bakune rak diwadahi nganggo tas. Sapa ngerti mengko aku entuk duit akeh. Gendong yang tenggok kok gawa tas. Tas. Gawake tas, terus nganggo sepatu sandal. Sepatu sandal? Heeh, nganggo sepatu sandal. Sing ijo sapa sing ireng? Wis to, anane kae apa dicukup. Biasane sing kaya ngapa? Kaya ora kulinane nyepake wae. Mangsane ngarep mangkat pasar dadak apa-apa dikongkon. Ya. Hah? Piye? Iki sepatu sandal? Lah iya. Iki Apa salah, Pok? sepatu sandal, Pakne. Lah iki sepatu sandal. Dadi Iki sepatu, iki sandal. aku kok nganggo kaya ngene. Aku kok nganggo kaya ngene. Janggo. Aku kok nganggo kaya ngene, Pakne. Persis wong geblung pasaran om. Banget sampean kok yo. Lah piye? Wis to, ini tase ndi tase. Aku ngrasake sampean. Apa salah, apa salah? Walah dilalah. Apa? Iki. Ya. Lah kene kok yo ngerti. Wit mau kok yo dadak ditarik. Gosek. Ijo ono sing kari. Apa? Apa sing kari meneh kuwi? Ya ditata. Nganu, dagangane aja lali. Kene wong lanang saiki ngerti nek karepe wong wedok. HP-ne mbok kari. Iya. Terus Ning mengko kowe bar dandan aja terus kali mangkat. aja cedak-cedak wong aku iki dandan kok garuk. Mengko nek kowe bar dandan aja terus mangkat. Ngapa? Terus dilo karo aku. Ngomong aku. Sesuk aku arep tuku wedak nganggo sing ora kaya ngene. Wis ya, aku tak mangkat ya. Dah. Ora tahu-tahu bojoku kok bedani banget. Le dandan bedani nganggo-anggone ora kaya biasane. Mengko gek-gek ning pasar ana apa-apa. Jal, aku tak pinjen tak tututane ning pasar. La
wonge kok ya ora teko-teko. Iki sampean ki arep pasar to lunga ndi to? Lah piye to? Aku ki arep ning pasar. Lah pi nang pasar kok yo ora dalan-dolanan HP. Lah piye wong jaman saiki nek ora nganggo HP ki kering jaman jare. Lah ya sampean ki lho kemayu wis bakul kinang kok le. Nang apa? Sajake kok le dandan ki lho. Alah, arep bakul kinang ki mau rak kudune ngapa-ngapa sing pernah to, dadi disawang ge nyegerke. Iki mau aku entes nganu kok, Entes sapa? nganu. Teleponan karo sapa, Wi? Karo sapa? Ya karo kanca bakul to, dadi Aku ngenteni nang kene iki nganti suwe serabiku selak adem iki lho. Eh? Serabiku adem. dagang kok dagang serabi sampean kuwi. Aja ngina lho senajan tok serabi laris serabiku kok. Alah nek adem kae beda karo kinangan kena nggo nganu ora payu saiki sesuk isih kena didol kok. Serabiku kok dikukus meneh. Dikukus. Iya. Alah bareng nget-ngetan ke apa? Sampean ki wis payon apa durung kuwi? Alah urung ana wong liwat e. Heh? Urung ana wong liwat. Urung ana wong liwat. Dadi ki wit mau ning kene ya urung ana wong liwat. Alah aku karo ngenteni sampean. Kaya kono arep lunga pasar kok le dandan menor kaya kono. Lah piye ta? Ditawake dagangane. Lah ya serabi Mas. Serabine anget Mas. Jambe ayu suruh ayu. Sampean Serabi lho Mas, serabine cemetil lho Mas. serabi kok cemetil. Lho patine oke. Patine oke kan enak, cemetil. Serabi Mas. Jambe ayu suruh ayu. Serabine. Pasar. Serabine anget cemetil. Enak serabine sing bakul. Kok serabine sing bakul ki? Oh lah celometan. Serabi kuwi sing didol, sing nang loyang. Serabi Mas. Niki Serabine serabi. Serabine gembuleng. Ki serabi kok kaya kiye? Ki serabi gesengen lah. Alah, iki wong sing geseng aja didotokno to. Sing eleke aja dijukuk dhisik, sing apik sing nang dhuwur. Serabi kok ireng. Wis serabi geseng, Gong. Serabine cemetil, Mas. Hi. Kok hi to? Kok karo bakul ngenyek, wis serabi udah gawangan kok nyekel. Hi, ha, hi, ha. Iki sewengi lho iki aku le gawe. Serabine ngiler. Iki serabine sik anget kok ngiler. Ya, serabi ono rambute. Iki mau Ke pasar pancen pernah-pernah jenenge be pasar gok nek ora pas kesasar. Iya bakul serabi lenjeh kaya urang diuyahi. serabi, Mas. Dah. Barang kae ketone nek yen yo ngerti jenengane Iki ki. sapa ki? Mesti ki Rani. Ora nek. Jambe ayu suruh ayu. Oh, lha kuwi ujarku Rani. Badhe ngersakaken menapa? Jambe ayu surayu. Nggih. Ini Napa niku? Kowe lha saru banget to. Entut tak sing gembudeng tot. Wis. Wis to, iki lho tuku serabiku lho sing rasane enak gurih cemetil iki lho. Jenengan bakul wah, kinang. serabine ngiler kan. Dodol teng mriki napa niki? Napa teng kios mrika? Mriki Pak. Kula jenter pasar niku kok. Ajeng borong serabine kula to. Mangke tak tukune kabeh lah. Tukune kabeh. Halah, sakniki duwite. Anu kenal kali baluran jenenge seger. Walah niku tanggane kula malah. Oh, seger jenenge. Nggih seger. Astaga. Kok astaga. Kowe ngomong apa? Astaga. Astaga, astaga. Togo. Kenapa kok kaget? Kaget, kaget. Kaget. Sampai ajeng borong serabi. Ala serabi tak tuku kabeh niku sak bakul-bakule Niku lho, kabeh. Onton wit gede banget nang mriko. Monggo mojok. Nggih. Kali kula. Saiki. Lanjut. Aja to.
Dadah. Ngono lah nyong ora doyan. Semono gedene dipangan 3 dina ora entung. Nuwun sewu jenengan bakul kinang. Bakul kinang, Gip. Ning nuwun sewu kula ampun dewastani saru jenengan kinten-kinten pun kagungan bojo napa dereng? Alah kok dadak takon bojo arep bojo arep ora to? Jaman seniki Sing bakul kinang ngendi? niki Aduh, kancaku serabine wis Memper, entek memper. apa urung to ya? temenan bakul kinang komenore kaya iku ya. Kayak gitu. Kok sik? Piye ta? Iki aku ki mesti bakul kok. Sadine entek malah mbok aku mbok udal-udal ngono. Nyicil. Nyecel apa? Kok njaluk piye to? Iki aku mau mbok kapakno. Oke, anu mangan serabine kok Tak karo kan rambutnya malah maju-maju. kok tetek-tekane yo. Kayak kok ngomong ngerubah keturunan-turunane sih kaya apa ya? Gunungan Damen. Lah mulane kowe karo Togok ki senenge nang pasar wae jebulane koyo Ngeten kan jenengan manut tenggula kan uripe makmur. makmur apa kakan masalah. Oh, masalah-masalah itu jangan dipikir. Aja semelang, aku ki nek karo wong wadon ki ora duwe rasa sing piye-piye, tetep tak regani. Aku ora bakal saru karo kowe. Aduh, awak kula njuk anyes kabeh niki, Raden. Anyes kepiye? Raosipun ngaten deg-degan. Aku ketemu cedak karo wong wedok sing ayu kaya sampean ya wis pisan iki. Menapa iki, Raden? Lho adata iki aku ora tau metu sak jabaning dalam katemunggungan. Awan bumi mung sak jroning dalam katemunggungan ora pikantuk metu saka dalam katemunggungan. Menawi ngaten napa kanugrahan napa ini wanci menika kula saged cangkem dalam panjenengan, Raden. Sing ora pikantuk kanugrahan mung kowe tok aku, Go. Mergo aku kepengin metu sak jabaning dalam katemunggungan seiki kelakon. Iji. Tetuan saupama Kados pundi, Raden? karo jagong Jenengan lega. katresnanku dong manes jebulane bakul kinang ya pinter mijet Oh, kados pundi raosipun? kepinuk Penak to? temasem ningrem boko renabukan rasa asih jagungan ya ora marem Mboten kepenak. siang pantara ratri tansah caket hantuk runtuh tatan gangsa rikmo nganti tumekaning lalis kegandengan pindha mimi lan mintuna Saestu, Raden. tenan Mboten badhe beda. Ora
Aja menggak aku. Ses. Iki bojo-bojoku dhek kok dipenggak. Bojo-bojo kepripun? Wong niki. Dandan sakarepe Niku sing sabar jenengan. Ora plak-plak nggone wong akeh lho sampean. Niki teng pasar malah ngamuk. plek piye? Gus, ora ngerti sapa iki? Iki bojo-bojoku dhewe. Lho pengen bojone sampean ya kena nek Arep tak pentu, arep tak kapake urusanku kok. Niki anu kok sampean kok malah arep panik kali kula to sampean. Ora wani kene kok bojo-bojoku Lho dhewe. kurang ajar. Yo sampean ya. Banget sampean dadi mulane. Dipenggak di kandhane alus-alusan kok malah saya ntranya. Nek sampean ora trima niki pabelan putra Temenggung Wayang. Wes, rasakno saiki sampean. Mula-mula ana rembug ki dirembug apik-apik. Ora terus Rasakno. plak-plak. Sing salah dudu aku ning kowe. Kok dadi aku? Lah kok takon? Iso-isane. Nandingke wong lanang karo wong bagus ngono po. Mulane pasar mentor-mentor. Ora duwe-duwe rewangi utang-utang bubur karo liven. Alah yo ben wong karo sing nyarutang yo aku kok dadak ribut kali ngono. Wong wedok kok gelemane ora umum. Maksane sampean dadi wong lanang. Alah, wong wedok ora ngisin kowe. Wis saiki ora usah dadak kamus. Ora usah dadak kakek muwus sampean. Lah karepmu piye? Karepmu piye? Wis saiki aku cethuk karo sampean wis ora ana rembug sing tau gathuk. Bakune saiki aku sampean wis sengit karo aku tau gedeng karo aku. Alah jelah aku nyawang kowe jelah. Ya nek wis jelek genahe saiki pegatan bae pegatan. Apa? Aku pegatan karo sampean. Nantang Aku dadi pegatan? rondo ora apa-apa. Nantang pegatan karo aku? Hah, rumangsan aku doyan kowe isih ngono po? Nek kowe mung nantang pegatan karo aku ya arep megat kowe. Ning ngerti yo? Apa rumangsane aku wedi? Mau sing seneng karo kowe putrane Temenggung Wayang ngono po? Arep kemayu kowe? Ayo ben nyatane kaya ngono. Kowe tak pegat. Ning sedurunge tak pegat, kowe saiki tak jak aku njaluk pengadilan. Oh, ngono karepe sampean. Ayo, melu aku pengadilan. Pegatan yo pegatan. Pegatan kok rumangsane. Bojone sampean selaras. Anane mung golek pangan dhewe kok. Pegatan yo. Aku ya arep pegatan. Aku yo gelem. Nek wis cerewet. Sampean ora. Ngapa cerewet? Hei. Lho iki kok dadi kaya nang pasar. Kene balike. Seweng mitas. Aku sing tuku dhewe, aku sing tuku dhewe. Duit wis kok aku kok. Alah sampean golek apa? Sampean saben dina anane mung ketemu nang omah. Rumangsane sampean bagus-bagus kok dhewe apa? Rupane geseng kaya ngono kok ya dadi. Mane kaya ayo dhewe. Ya ben to, ya ben to. Karo kowe kok bingung. Mbak. Nggih. Alah pamer. Sing pamer ki sampean. Sampean ki senenge Pak Duncen kok. Lah kowe bareng kok. Ora biyen ora saiki sampean sing Lho seneng ora Pak ngerti kok dadi geger kaya wong edan nang pasar. Niki gemblung. Medaya sing sopan goblok. Butuh Medaya ora sopan. Tunggu. sing ora sopan sampean. Kowe bareng kok. Sampean dadi wong lanang ora ndek. Wedok geleman banget kowe. Jadi iki sampean. Alah, Muni wong wae wedok. kok yo pegatan yo pegatan kok. Wong Dadi ora wedok usah dadak karo padu jangan wae. jangan Aku wegah, aku jelek karo sampean. Aku jijik sama kowe. Pak. Mangsane. Rumangsane aku doyan kowe sing ngono, Pak. Lah rumangsane aku yo moh kok Jijik jijik. yo ora patek
Pak. Sampun sisan kowe. Gini iki gemblung iki tanggungan lho. Kok malah dipadake ning lapangan ngono apa? Nggih, iki nganggo karepku dhewe. Geblung-geblung dengkulmu gemblung. Lho aku tak takon sampean padha padu geger. Sampean teko rene arep ngopo? Nun pangapunten. Ajeng pegatan nggih. Lho arep pegatan kok rene. Nun sewu. Kula niku perkarane ajeng pegatan kali bojo kula. Lah pegatan kok rene. Omong. Lho pegatan yo nang Ning sida mengko kok sida dadi nang pegatan lho. pengadilan. Alah ora usah dinteni mengko ya pegatan kok. Teni barang. Nun sewu. Kula ajeng pegatan niki bojo kula ajeng kula pegat Ndara Putri. Lah sampean jenenge sinten? Jeneng kula niku wong sak kecamatan ora ana sing madani. Lah sinten? Meto Gadung. Oh. Jenenge sapa Pulo Gadung? Meto Gadung. Giwangku baleke ngene. Ala kok ngono kok ditakok-takokke. Yo ben setimbangane sampean ora iso Ah, ngayani. bijen ora tukokke aku ora iso tuku kok. Mula pinter ngomong jenenge Mento Gadung. Meto Gadung. Alias gemblung. Ah gemblung gemblung. Nun sewu, jeneng kula Meto Gadung. Oh tak arane Pulo Gadung. Sampeyan ayu-ayu kok madan budek. Lah kok iki le omong yo trocos wae, ora kena Nun sewu. diselani kok. Kula niku ajeng pegatan. Lah kok malah dodok. Hei, lho kuwi kok ngono kok. Wong sampeyan yo kebangetan wong jago kok diatur. Malah dilalah. Jane waras ora to? Iki pun positif gemblunge. Posisi gemblung sing marake yo kowe kok. Marake aku. Nun sewu. Kula niku ajeng pegatan. Niki bojo kula sing rupane ala banget ajeng kula pegat. Alah, Allah yo ben. Wong iki nek omong ora ngelirik. Sampean jenenge Mento Gadung. Bojo sampean sapa? Nami kula Legiah. Legiah, jeneng kok Legiah. Legi apa seger? Alah, Legiah. bakul kinang kok pamer. Legiah alias seger yo kena. Alah, bakul kinang kok pamer. Kaya juragan kacang apa pari kok pamer. Alah yo ben to. Nyatane aku dadi bakul kinang kae yo iso nggo makani sampean. Makane rak biyen saiki ya ora kok. Ora kok Belum dadi pegatan. sampean njaluk pegat. Perkarane apa? Nun sewu. Ndaronggung kula sowan. Niki perkarane bojo kula pun jeleh kula pun bosen ajeng kula pegat ning sakderenge kula pegatan kula nyuwun tanggung jawab panjenengan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Lho kok Niki sing marake kula kok pegatan dadi iki. sambunge njaluk tanggung jawab. Nggih, sing kula niku gara-gara ajeng pegatan niku sing marake sampeyan. Sik dilaras sik. Alon. Dilaras sik iki. Nek Nek mau aku meneng wae ning bareng kok tekan nggone kowe arep pegatan, njaluk tanggung jawab karo Ndoronggo, nggih, panjenengan tumindak selawet. Nggih. kudu tanggung jawab sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Nek kira-kira nggih nggih ra napa-napa. Menawi panjenengan kok tresno karo bakul kinang ya monggo. Lho kok- Tresno kula ora apa-apa kok. Yo kula arep ditanding-tandingke. Dumesane iki kula wis tuwa. Lemu yo panjenengan ngoten niku napa? Sapenake dhewe napa? Padha kula wong lanang tandane iki ya ora trima kok. Kok dadi aku to iki? Panjenengan niku sesawanten lho Kang Mas. Panjenengan tumenggung. Lah kok yo Nun sewu. mentara-mentarane karo bakul kinang kok. Panjenengan ampun Apa ora ana ampun wong sela. liyane? Ampun sela, niki gara-gara kula niku geger kali bojo kula, niki panjenengan kudu tanggung jawab. Nah niku saya Sik. Mengko mergo sebab lambe mule muni aku pegatan. pun saniki sing pegatan ora mung Legiah karo Mento Gadung. Alah, Kula ya kepengin pegatan Kok mong dadi leres, kowe leres. njaluk tanggung Karo jawab bakul aku kinang. larae kepiye? leres, mangke nek kula pegatan kali bojone, panjenengan kok pegatan, ampun kuwatir. Ngopo? Njur. Panjenengan kali bojo kula kali nika. Hah? Aku? Nggih. Aku karo kowe. Nggih. Aduh. Sampeyan yo tunggal dene nek ana wong Lah wong ayu. karo aku kowe haluse kaya ngene kok malah kowe kaya pasar bubrah. Alah padha wae niku lah jeroane. Nun sewu nggih. Sambung Ndoronggung. marang tembung kok dadi kowe njaluk tanggung jawab aku. Sebab karo pegatan. Aja njodak perkara kowe aja gawe perkara nang Nun katemenggungan. pangapunten Ndoronggung. Kula niku kali bojo kula pegatan, niku sing ganggu keluarga panjenengan. Lek ketemu nang ndi garwaku? Teng pasar. Pasar. Ning pasar? Nggih. Panjenengan niku. Malah kok kebangetan to Kang Mas. Wong tumeng. Lek ketemu nang pasar iki lambak suwek engko malah kowe dadi. Niku wonten sing lakoni ketemune teng pasar. Nun sewu Ndara Putri. Bojo kula niku kandha kali kula niku ketemune ping 4. Ping 4. Ping 4. Pat Kang Mas. Aduh.
Ketemu ping 4, ling lakoni ping 6. Ping 6. Nggih. Ping 6. Terus teng Bangus Suwung. Bangus Suwung. Bangun sapa? Nggih. Bangun sapa? Teng pasar kok nggih ora apal. Kok dadi nek ketemu ping 4 ning lakoni ping 6 iku lakoni ngopo? Bojo kula sing canjang kali kula. Hei. Mbak ya sing ana pangkate setipi lho. Karo bojomu yang kok ketemu ping 4. Kula mboten matur sing matur niki lho. Sampeyan sing ngomong kok yo dadi aku. Sampeyan gemblong apa? Kok dadi kowe ngaku ping 4 ketemu nglakoni ping Cedhaki mbok kurang kok ping 6. Cedhaki mriko. Sing matur iki lho bojo kula mboten matur kok. Hei. Kowe mengko waton muni tak suwek lambemu. Nun sewu. Wong kula niku weruh dhewe. Lah yo, aku karo mongso. Kowe ngomong kaya ngene nang ngarepe garwaku. Yen ngono ku arep gawe bubrahe aku, yo. Mboten saestu mboten. Lho, tenane piye? Tenane apa sing dadi? Neng kula ningali dhewe nek bojo kula niku sadeng. Lah yo karo sapa? Sadeng. Lah yo karo sapa? Sadeng. Karo sapa? Nun Ngaku. kalian ingkang putra Pabelan. Pabelan. Raden Pabelan inggih leres. Nggih, Kowe meneng. Meneng. niki perkarane kula ajeng pegatan. Meneng. Bu, Pegatan. Wis halo wong aku darane seneng karo wong sak bakul kinang lho isin aku lho. Iki pegatan. Boten pegatan. Lah sinten tiyangipun to Kang Mas? Ditanding-tandingke ketemu ping 4 ning lakoni ping 6. Sinten tiyangipun sing ora panas Lho saiki atine? perkara iki tak balekne nang kowe. Nek ditandingke kok karo bakul kinang. Lah nek karo bakul napa lah ora nemen-nemen bakul kinang. Saiki tak balekke marang sliramu. Apa sebabe anakmu kok nganti teko nang pasar kenal bau kinang? Aku dhisik dawuh apa marang kowe? Dawuh apa? Kula Aku wis dawuh aja nganti metu. Apa meneh metu nganti teko pasar yen nganti sultan ing Pajang Presa ana wong sing ngerti nganti matur. Dadi apa ing dalem ketembungan? Nyun sewu Kang Mas, kula sampun ngentikani kathah-kathah. Nanging mergi abdi kekalih menika sing ngomong saben dintenipun. Megah. Ampun kesuwen kula niki dadi pegatan, mboten Nggih. pegatan nggih. Ora, Pegatan enggak. iki. Nun pangapunten kula ajeng pegatan ing kula nyuwun tulung. Apa? Utangi ragate. Ora pegatan kok utangi Kula sak ragate. jile nyawang bojo kula kok. Wis. Jenengmu Legia. Legia nggih. Mentok gadung. Nggih, leres. Yen mung kepengin pegatan kowe njaluk saiki, pegat saiki njaluk mengko, pegat mengko. Rampung. Sakniki mawon. Sakniki mawon. Saiki wae. Nggih. Legia. Nggih. Arane kowe wong wadon mengko aku ling ngendikani kari, kowe nang mburi sik. Ngaten nggih. Yo. Nggih, pegatan. Mengko tak pegatno. Nggih, Yo. pegatan. Nek wong loro sing sunaya terus kok. Mentok gadung. Kula Ndarenggung. Saiki tak takon sing jujur. Nggih. Wong urip kuwi apa meneh kaya dene kowe umurmu wis 50 punjul. Nggih. Wong pegatan pitunging agama kuwi wong sing disengiti marang Gusti. Nun sewu wong. Dadi wong sing omah-omah yen wis ngucap pegat kuwi wong sing dimungsuhi marang Gusti. Mula yen pancen wis kok pikir nganti mateng, iki pumpung durung dumadi. Kersanipun Jane atimu kuwi sik seneng apa ora? kalih bojo kula. Kalih bojo kula Legia. Jujur, pumpung bojomu ora ana, sik seneng apa ora? Kula. Nek Nggih. isih seneng ya matur seneng, Nggih. nek ora ya ora apa. Ku tak Jane- abati wis. Jane nggih kula isih seneng. Sik seneng. Nggih. Mung mergo kecengklak atimu, kowe nduwa, kowe nesu, yuk kudu pegatan. Ning nun sewu kula niku pun kepacut ngucap bojo kula ngejak pegatan niku dos pundi? Wis Ndarenggung. gampang. Mengko kabeh ana wiradate. Ana wiradate. Ning waton aku takon kowe jujur, ning kowe iki seneng. Tasih nggih tasih.
Tenan? Tasih nggih. Aja kuwatir mengko bakal kelakon ora sida pegatan bojomu mesti gelem karo kowe. Saestu menika. Nggih, kula nderek, Kene, kula Bu. nderek. Napa? Ngampil kagunganmu. Oh, sekar. Yo. Monggo. Tak paringi sarana sekar iki. Mengko bojomu temonana kowe lemune sak karepe lambemu, sak karepe unimu, po bojomu mungkur di sawatke kembang iki. Nggih boten nglambek-nglambekaken lah. Yo nek kowe ora gelem tak lambekno dapurmu ming kowe to. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Nggih, kula purun. Nggih. Mangkat. Wonten mriki napa nusul bojo kula? Nek wis kok tak undang. Nang kene tak undangi. Bojo kula. Oh. Nggih. Ya. Nun sewu. Niki to pegatan. Lenggah wis. Iya mengko Lenggah. iya. Meneng kok nek padu wae ora rampung-rampung nemu pegatan. Dadi kowe teko ngene mentos niat lahir batinmu kepengin Pun mantep pegatan. sengit tenan karo bojomu. Sengit kok nyawang aku. Nyawang bojomu. Sengit kok Sepet. sengit kok nyawang aku rumangsane. Lah iki to simpet iki kula madhep rono ben ora nyawang bojomu. Sandadan kesuwen. Gunane apa lah kula kali ini? Pegatan ya pegatan. Nun sewu Ndorogung. Heeh iya. Pun sakniki mangkate kapan kula siap. Tak kandhani wong pegatan kuwi ragate oke. Ragate kan bakal ta. Timbang duit kok diumbrah-umbrah pegatan eman-eman. Mending go nambahi lemu bakul malah mundak daganganmu. Nggih, nambahi modal kula nggih. Lah iya dipikir piye? Malah mengko Tan apa umpama nggonmu dedagangan kurang modal yen kowe matur bloko tak paringi tak ampili. Nun sewu Ndorogung, Ndoro Putri. Kula tak nunut adus mangke kula ajeng mangkat pegatan. arep nunut adus? Aduse mengko nang omah wae ya. Lah kok ning omah piye? Mengko aku sing ngedusi. Lah, Tak godhoke banyu. aku nyawang kowe jeleh. Alah, Alah jeleh aku. timbangane ragate mengko Alah. pegatan. Aku jeleh nyawang ngalih lah. Dame, Ngalih lah. dame Pak. Alah Dame, Pak. aku maras karo kowe. Aja ngono to. Mengko gek limpe aku tinggal royal meneh. Ora. Temenan po? Heeh, mengko aku sing godhoke wedang sampean tak dusi. Jago. Heeh, mengko Mengko sampean tak opahi. Mengko cerewet meneh. Ora Wis kok suwe temen lek pegatan kapan kuwi dadine? Anu mawon. Sida le pegatan. Anu. Boten lah. Nderake tak paringi ragat kok. Boten. Ragate Oh, tak sida. kecepulung kalih. Ragate sida. Ragate sida ning pegatane boten. Oh. Ragate sida pegatane mboten. Nun sewu, niki profesine niki bakul kinang. Nek kula sanes bakul kinang. Apa? Bakul nomor. Oh. Ning jagat kene ora kepareng. Mengko yen kowe kedanangan sing kawegan, kowe bisa dikunjara. Kok kula butuh kasil kok. Lho liyane kuwi. Nun sewu. Niki kula ora sida pegatan. Bali kandhani. Iki rak jam 3:30. Bali turu yuk. Yuk. Ampun dipun tukani mesake to. Lho ora duka piye? Dipun ngendikani ingkang sae ngaten. Wong tuwa ki nggadang putra, dadi putra sing utama. Yen pancen wancine wis kudu mundhut garwa ya nganggo dalan sing becik. Wong bagus putrane Brajaguna sapa sing ora ngerti aku? Lu mundhut putri ndi wae mesti gelem. Lho bakul kinang. Wong ngene kebacut wis sampun to badhe dipun tukani. Kuwi jenenge ora njunjung jenenge wong tuwa ning malah orek-orek jenenge bapak. Ngendikani sing alon, sing sareh. Pabelan. Nembe tindak ndi? Nembe leledang Leledang apa pasar? di wonten peken ro. Wong lanang kok seneng tuku kinang, nggo apa? Sinten ro? Putra Temenggung kok tekan pasar ora to. Kok sinten?
Lah mosok arep Rama. Kula dipun jak tukul kalian Togog. Lah tenan to. Gok, Lha ngono teng pasar ana dadi wong ngejak to, Gok. nggih Togog kalih tukul. Nang pasar ana bakul kinang ayu banget. Lah kula Oh dijak. ngono. Ini. Priye. Ditimbali Rama malah priye-priye. Enggak. Kowe kok Gop? Nggih, kok. Kowe saiki kok mbacut lemu lengop to? Endi kancamu tukul? Oh, mangke nggih. Wes kaya ngono wae. Ngene, apa lho? Saiki kowe dadi abdiku wis pirang puluh taun wiwit pendaramu cilik saiki dewasa. Aku tak takon wangsul yang jujur. Yen ora jujur, kursi ngempruk ndasmu. Nek ra jujur kursi ngepuk dan. Jujur. Aku tak takon. Kok dadi pendaramu ngerti pasar mayang? Kok dadi nang kono ana wong bakul kinang ayu barang sing kandha Togog apa tukul, sing ngandani tukul apa Togog? Yen wangsulan waton kepruk kursi. Ya. Langsung rawaton keprok kursi kula. Dadi sing kandha kowe, Kula. sing ngejak. Kok. Oh. Apik. Kok rada cethok kowe. Nah, niku jane nyuwun pangapunten. Angger lare niku sing jenengane pun ingkang putra panjenengan pun dewasa, ngancik kadewasan. Iya. Nyuwun pangapunten, kula nderek panjenengan nggih anu tesih timur kan nggih, dereng kagungan garwa, terus kagungan garwa miyos ingkang putra panjenengan. Kula nggih ngerti watek panjenengan niki gawan bayi tiru rama jane. Wis. Kok dadi tiru Rama? Yo. Kok dadi tiru aku? Jare kacang ora ninggal anjaran. Lah kuwi kacang, kan aku dudu kacang. Nek duren pirose mboten tebih saking tibaning witeng duren. Angger duren tiba nang isor wit pelem ya sasat lah. Dadi komandan aku kacang. Nggih, niku kan umpama jenengan kacang napa senas. Lho cetha udu kok dadi. Lah wong senas kok wis dadak karo bet jangkal. Wangsulan. Boten lah. Kowe iki tak jak apik. Kowe tak paringi pulang apik. Ngomong pendara ya sing cetha. Lho nek nganti tumindak kaya ngene dudu sapa-sapa sing wirang ning aku, Wirang-wirang kadang lanang tanggung jawabe nikahna ben. Sebab lanang mergo ora meteng. Ya nggih. Lho kuwi nek kelakuanmu. Nek akeh wong wadon sing padha disenengi ora ditanggung jawab, kok capek wong akeh kepiye, Nggih pancen nggih jenengan keduman wirang nggih. Kula tek matur kali putrane jenengan. Gus, wong sampean ya lucu banget sih. Wirang-wirang masing ngomong. Geleman ya geleman. Karo sapa-sapa gelem. Sampun duka kalian abdi Rama. Kula ingkang lepat. Ya. Pangapunten. Aku seneng yen ana anak sing gelem ngakoni tumindak lan kaluputane. Kowe rumangsa luput. Nah, saiki yen kowe ngomong tak ngapura. Saiki bapak tak takon diwangsuli. Wis pengen bojo. Sampun. Nah, ngono. Ning Kuwi jenenge putra sing apik. ning dereng pikantuk padikan to. Urung ana wanita sing dadi katresnanmu sing cocok tumrape kowe. Dereng. Umpama Rama ngendika, Rama madekke, Rama sing goleke gelem nglakoni rabi. Rama sampun kagungan wawasan. Wis Sinten Rama? Nah, kowe kenal bakul kena. Lho, ora guyang-guyu ibu kan udah preso kok. bareng disedokan sapa Rama? Cepet banget nika nek perkara wanita kok. Wis tenan, mantep kepengin kagungan garwa. Mantep. Ayu cilik ora gedhe ora. Turna derajat pangkate ngluwi Rama, putrane wong kang duwe derajat pangkat dhuwur. Lari menika. Cocok Jenenge pripun? Darani putra ing Kasultanan Pajang.
Putra Kasultanan Pajang. Ingkang mongko wonten ing Kasultanan Pajang kantul Bibi Lembayung. Ya kuwi, Bibi Lembayung. Lembayung. Mboten kemawon, Rama, mboten. Niku ora kadang kulanen to. Kandel sik. Mboten kemawon. Mboten kemawon nggon mboten kemawon apa? Apa kurang ayu? Ayu nggih ayu. Ning menika bibi kula, Rama. Loh, Ora masalah. tembung kowe meneng. Kowe Kowe kok suwe kok. Ujar kula aja ora masalah karo bibi asal amit bi. Menang. tembunge wong biyen, tembunge wong tuwa kuwi yen kepengin palakrama isih ana sambunge sedulur kuwi saya ngrakete le. Paseduluran. Ngrakete balung kang kudu pisah dadi cedhak. Wis to, yen Rama ngendika ora bakal luput. Mulya kowe seneng atimu, Lembayung kuwi wong ayu. Ning upami kok kula purun menapa bibi Lembayung saged nampi. Wis to, bapak ngendika mesti gelem. Wis aja kuwatir, waton kowe sagu. Kang Mas. Mangke kados menapa dukanipun Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya menawi preksa. Kene diajeng, tak jarwani yen kowe ora mudeng kersaku. Apa sebabe pabelan supaya seneng karo bibine dhewe, niatku kepengin nyolok mripate Rama Sultan Hadiwijaya. Aja ndumehke dadi sultan, aja ndumehke dadi wong kang kuwasa arep kumawasa. Sak wenang-wenang ana wong kang kudu ora luput diluputke, wong kang luput dibenerke. Tak temu, aku ngerti. Ning aku memang nyolok mripate Kanjeng Sultan Hadiwijaya ben preso. Mugi saged lilih penggalipun Rama. Kene Watonipun Rama tanggung jawab kula. tanggung jawab. Sliramu tak paringi srana iki. Kembang. Mengko sowan Nggih. nang ngarsane bibimu yen matur walaka mesti wateke bibimu muni ngendika elek. Nggih. Ning bapak percaya yen wis disawat kembang ki engko luluh tresna welas asih marang sliramu. Saestu Rama. Nyun pamit Rama. Kula kudu dinyuwun. Nyuwun apa? Nyuwun kembang supayane turike purun. Atus Pak. Kowe ya njaluk kembang. Nggih, men kathah randha pada demen. Saiki yen kowe ora nganggo kembang, Mboten kali kembang. mung tak sawapi wae saka kaduan, mengko sapa wong wadon sing dibatin kowe bakal katut kowe. Temenan apa? Lho aku kok dadi. Aja dipasang susuk. Ora, mung sawap kalimahku mengko wis tak tambuke jabang bayi tukul seneng sapa wae kelakon. Oke, nggih. Mangkat. Nggih. Seneng pasang wajah. Nggih, pamit. Ya, Bong. Kono sing dalam wong. Apa? Kula pengen nyuwun. Kayak dino apa? Kaset. Nyuwun napa? Lah kanggo apa kok njaluk kasetan iki? Nggih, mangke nek nggih kan perang kula. Ben slamet. Nggih. Tak sepul. Muga-muga, Bu, karana tumindake putramu Rama Sultan Hadiwijaya mengko tinar buka penggal. Ayo. Nyun pangapunten kula sowan wonten ngarsanipun Bibi Lembayung. Ya ora tahu-tahu kok sliramu ngadep ana ngarsane bibi ana apa nggih Pabela. Nyun pangapunten nggih Bibi, sejatosipun namung badhe nyuwun prisa. Perkara apa? Panjenengan menika sampun ngancik tataran ing kadiwasan. Mongko para putra-putra wonten ing Kasultanan Pajang sampun bangun balewisma piyambak-piyambak. Kok Bibi dereng kersa kagungan Garut des pundi? Oh kuwi
to? Inggih. Sing bakal ditakokke kepengin ngerti ngono ku? Injih. Ngene ya, Mbak. Jenenge tresna mono kuwi tumusing saka ati. Lair tumusing batin. Nanging bibi urung ana sing ditresnani. Dereng wonten. Wah, mongko kula kepengin sanget enggal-enggal iring-iring bibi, Ji. Eling-eling kepiye to? Iring-iring panjenengan dados manten. Oh. Apa urung ana sing cocok jare, Ngger? Oh, dereng enten sing cocok. Niki upami nggih. Tembung upami menika dipun agem nggih saged mboten nggih mboten napa-napa. Upami kok wonten kakung ingkang tresna kalian bibi Lembayung dos pundi? Ya ora apa-apa wanton bibi iki cocok. Saestu kok. Heeh. Menawi saestu kula piyambak ingkang tresna nggih. Kowe? Inggih. Cik. Pabelan. Kowe aja waton ngucap. Aku sapa kowe sapa? Panjenengan pepunden kula. Ha iya, aku rak bibimu dhewe. Nggih. Sliramu putraku dhewe. Inggih. Ha kok wani-wanine sliramu ngono? Nek kula kakung panjenengan pawestri pun cocok bibi. Ning kuwi ora dikeparengake jare. Sembrono. Mergo sliramu iku putraku. Alah, ora ana anak-anakan pokoke sing penting gelem padha gelem. Ya ora pareng, Ger. Tak kandhani. Jeneng putra karo wong tuwa kudune nyembah. Ora kaya ngono cacakane njur sliramu sembrono. Arep tresna karo bibi. Iku ora kepareng. Nyun pamunten bibi. Menawi kok bibi sampun mboten kersa nampi katresnan kula tak kepareng mawon. Pabelan. Mengko dhisik. Badhe wangsul. Ya engko sik. Wong bibi le ngendika urung rampung kok ya. Gugup wae arep mulih. Badhe wangsul bibi. Mengko dhisik, bibi rak urung wangsulan to. Nggih. Lho jare panjenengan kula tanting mboten kersa. Ha iki bareng tak pikir-pikir mono. Pikir-pikir pripun? Ya ono benere. Yen sliramu kakung, aku pawestri. Lah nggih. Lho nek perkara tata lahir niku kula putra panjenengan bibi kula dihapus mawon dibusek. Ora apa-apa ya. Wis pokoke sing penting lanang karo wedok dadi Cocok nek ngono. wis cocok banget. Heeh. Ha ijo. Waton sliramu tresna karo bibi tresna karo Lah nggih to. sliramu. Kula tresna panjenengan kersa rampung Rampung perkarane. perkarane yo. Kersa to? Ayo gelem. Ora ana wong. Togok ora oleh melu, tukul tak kencang. Lah kowe kok pinter. Alah, kula nika sing marai wisa. Ora ngeten. Pabelan to kowe? Nggih kula paman. Kowe mlebu ning kaputrane bibimu. Nggih, Sing mali lairene sapa kowe? Kanjeng Bibi Lembayu. Bibimu. Nggih. Kuwi tenan. Astu. Sing jaga ngarep ki aku kok mlebu ora kandha-kandha karo aku ki karepmu piye to? Sampeyan turu. Sampeyan sare kula ya. Nggih. Arep ngopo rene? Ngopo? Kok genak dene karo bibimu? Apa donya ki ra ana menungso ngono apa? Kathah ning mboten tresna. Wis lahir batin. Lahir batin. Mantep. Mantep. Ini apa? Sampeyan iki kepiye to? Katenan. Iki sapa? Pabelan, katresnan
panjenengan ugi pun tresna saestu. Hanek ora tresno, ngopo dilakoni? Oh, nggih. Menawi sampun tresna estu kula tak matur kalian iki. Monggo, Pak. Nyuwun pangapunten kula radi sembranten. Wong aku isih nyaron kok diundang ora muni nganti. Nggih. Nyaosi prisa. Menika ingkang wayah. Mabela. Nggih. Bayung. Iji Rama. Mlebet wonten ing kaputren. Yur. Lah kok lambang sekalan ingkang putra. Ah! Tujunipun kok kula tasih jagi Rama. Menawi mboten wonten sampun dadosan ingkang mboten genah niki. Niki mesti dipun utus kalian ramanipun. Heeh. Niki Dipun kongkon bapak nih. nggih. Nek ngono mau brodok raiku. Leres. Iblis. Bayung. Iji Rama. Bener tuture kadangmu nek kowe Lambang Sari Leres Rama. tresno karo Pabelan. Pabelan ya seneng. Ya wis. Pripun to? Nyuda apa ya? Paken Rama. Arep njaluk daup. Yen njaluk daup Lembayung siram jamas. Sakmenika. Angkat. Oh, iji. Tak siram sik yo, nggih. Yang ampun kedangun nggih yang daupan. Karo bibimu seneng. Kae kuwi adine mbokmu. Nggih, kula ngertos. Adine Ratu Branti. Ratu Wening dadi bojone iki. Ratu Branti dadi bojone Brajaguna, bapakmu. Lah Ratu Lembayung ragil. Seneng. Ya. Eyang Lilani pancen kuwi cah bagus. Kok kowe dadi seneng karo bibimu? Mau-maune awitane kepriwe? Ngaten lho. Kula menika rak nampi dawuhipun Kanjeng Rama Brajaguna. Ngendikanipun Rama Brajaguna, bilih piyambakipun tasih dados Nara Pidana. Bener, sakjroning kurungan, sakjroning pasebratan. Nggih. Ngendikanipun Rama ngaten menawi kok kula sambung tresna kalian Bibi Lembayung, mangke panjenengan badhe welas asih dumateng Rama Brajaguna. Bapakmu muni ngono. Jawab ya. Jawab. Yo tak daupke. Ki pitukone. Waduh. Dajar. Iki aku. Lah niku rak korban. Kowe ngrusak kursi kowe ya. Jalan kowe ya apa? Lah kok malah aku dibruki. Paman, Kok aku ki piye to? Aku ya nampa dawuh karo mbahmu. Kaya ngajak kok kowe. Wis. Kene. Kowe nek meng seneng lanang karo wedok pidanane sepele. Ning rehne kowe kuwi arep ngrangsang kaibawan, pokoke tak lebokke kunjara. Dihukum. Nggih. dipun hukum boten sida jawab. Daup karo macan. Sing luput ora mung Pabelan. Sinten malih? Kowe tak gawani tondo abang. Nggih. Kuwi padha karo barang sing wis ora kanggo gawe. Iki dinggokke Brajaguna. Brajaguna dikalungi Cindhe Puspita tondo bakal no paukuman pati. Oh nggih. Cake. Bareng, Pak. Kurang ajar anak durhaka.
ngaten Kanjeng Panembahan. Panjenengan ngrawuhi wonten ing Parangkesuma, Kanjeng. Saderengipun nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu. Inggih. Ampun ngantos dinarani kula supe kali panjenengan Kanjeng Ratu. Nyatanipun kawontenan ingkang boten nglilani kula sowan. Perkawis menapa kemawon Panembahan? Nggih. Mesti adaanipun menawi boten wonten perkawis panjenengan boten nate nindaki wonten ing Parangkesuma, rak ngaten to? Rak mesti ngendika ngaten to panjenengan. Lho, kasunyatan panjenengan niku garwa menapa dede kalian kula Inggih. to? Garwa ingkang kula tresnani. Namung kemawon mboten wonten wedal badhe pinanggih kalian Kanjeng Ratu. Kagungan badhe ngendika menapa to Kanjeng? Wonten perkawis Kanjeng Ratu. Kula nandhang pepeteng. Sowan kula wonten ing Parangkesuma temtu kemawon badhe nyuwun pitulunganipun Kanjeng Ratu. Rak estu to? Tenan to? Nyuwun pitulungan kalian garwa. Ha iya no kok dadi Menapa to? kula rak lenggah wonten ing negari Mataram. Rama Sultan Hadiwijaya duka. Nah, dukane mboten kenging dipun pambeng sinten kemawon dianggep kula ngembari dhateng panguwasanipun Rama Sultan Hadiwijaya. Oh, ngaten. Kula rak bingung. Kula wani, kula anak, mboten wani, kula katutuh kalon sentana wonten ing Mataram. Monggo Kanjeng Ratu, rene kula nggadahi piandel dadi garwanipun Kanjeng Ratu Kidul, mila sowan kula nyuwun pamrayoganipun Kanjeng Ratu Kidul. Kula kedah kalih Rama Sultan tumindak menapa? Oh, ngaten dados Kanjeng Panembahan. Inggih. Ngaten lho Kanjeng. Menawi panjenengan menika nyuwun pitulungan dhateng kawula. Kula sagah. Bot-bote wong garwa. Arep nglalekake saben-saben wong 40 dina anggone nyaketi ya mboten napa-napa. Sampun. Kula lingsem. Kula lingsem wong nyatane ora tau tilik kok wis suwe kok. Ngaten Kanjeng. Inggih, supados tentrem kraton ing Mentaran antawis pajak. Kedah panjenengan nderek atur kula Kanjeng. Nggih, badhe diutus menapa menawi ingkang utus panjenengan Kanjeng Ratu kula sagah nglampahi. Wonten syarat-saranana Kanjeng. Sarana Inggih. menapa? Lho, Panjenengan kedah ndar endhok ndoking jagat Kanjeng. kula kedah ndar tigan menika. Kok aneh Kanjeng Ratu? Lah menika supados tentrem ing antarane Mentaram lan Pajang. Gek mangke kula kedadosan menapa-menapa. Lho mboten. Nggih. Kula nderek Kanjeng Ratu. Monggo. Nggih, kedah demut-emut nyuwun pamit Kanjeng. Nggih nderekaken sugeng Kanjeng Ratu. Yo. Rene iki dawuh Kanjeng Ratu Kidul tak estokake. Wis ndi? Lho kok iku juru? Kula ningali sing katepian. Oh. Panjenengan pinanggaken garwa Kanjeng Ratu Kidul nyuwun sraya. Nggih. Pun aturi menika nama ndoking jagat. Badhe kedhar to. Nuwun sewu. Wektu ora jeneng mambon namung aja menika murih waluya sejatining waluya. Menawi sedaya dalem darenduk niki mangke ora karo-karo kedadiane. Wah. Ampun meden-medeni wa juru. Ndok niku mboten sembarangan. Ingkang paring nggih tiyang mboten sembarangan Kanjeng Ratu Kidul ingkang kula tresnani. Yen mboten percaya mangwastakan. Badhe dipunapaaken wa juru. Loh. Kula ngelih.
Piye karepmu? Kula ngelih, kula nyuwun mangan. Oh, iya. Tak pari pangan yo, Cak Bagus. Kraton Pajang Sultan Hadiwijaya panganmu. Kula nyuwun Mangkat pamit. terus saiki. Tur kados pundi mangke niku? Kuciwa ngance wanci subuh pramila pagelaran pinunggel dumugi semanten. Tentu kathah kekirangan nyuwun gungi samudra pangatsami ing wasana sugeng pepisan mugi rahayu ingkang sami pinanggih malih. Nuwun kawula nuwun.